Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin al-qudus syamil maqam wal ghafil azam subhanan awliya asyhadu hasan ali asyhadu. Ila hadratin mursyidina murabbi wahina maulana Nabi Muhammad lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudus syamil Malik bin Iyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا مشايخنا وأستاذنا ومعلمنا والدينا خصوصا المشايخ درجة الثانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب جواهر اللمع شيخ مصباح مصطفى وصوله من فروع والفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ata alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sittun min asyratis sa'ah. Utawi kiku sittun utawi 6 min asyratis sa'ati iku sangking pira-pira tandane hari kiamat. Tanda-tanda akan segera datangnya hari kiamat. Yang pertama, mati ingsun. Ya. Mauti rupane mati ingsun. Wal fathu baitul maqdis lan dua-duae baitul maqdis. Wa yu'ta lan nyataten den paringi atau dikei sapa rajul wong lanang alfatin dinarin eng 1000 dinar fayatasakhatu fayatasakhatu monggo nulis sengit sapa rajul ha eng alfatina awit natun lan fitnah ya dulu yang mancing al-bahruha panas fitnah baita kulli muslimin ing omahe saben-saben wong Islam wa mautun lan mati ya khud kanya kalau apa maut finnas ing dalam manusa ka mu'asil ghanami kaya penyakit nulare wedhus wa yadhira lan ento nyidrani sapa apa arumu wong-wong negara Rom kaya siruna monggo padha berangkat sapa Rom bisa manina lawan gawa 80 apane bendan tentara bandi maksudnya divisi hatta kulli bandin kang iku tetep ing dalam sangisore saben-saben divisi Ifna asyara utawi rolas alfan ebune. Iki perkara 6 iki nah saking tanda-tandane kiamat. Jadi ana 6 perkara sing dijelasno mriki merupakan tanda-tanda kiamat. Apa wae sing pertama? Kapundhut ingsun. Maksudnya ingsun ngene Kanjeng Nabi iki hadis sing dijelasno oleh musannaf. Jadi iki hadis sing dawuh Kanjeng Nabi. Sing pertama tanda-tanda kiamat yaiku kapundhute Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad kapundhut itu merupakan bagian dari satu tanda akan terjadinya kiamat. Yang
itu wis berapa ratus tahun yang lalu Kanjeng Nabi kapundhut. Maksudnya iku wae wis ketok tanda kiamat. Pokoknya saiki. Bayang. Yang kedua, badai Baitul Maqdis malah dikuasani wong-wong Islam. Ini Baitul Maqdis. Ketika Baitul Maqdis iku iso dikuasai wong Islam, maksudnya sing maksudnya ini bedai iki di sing berkuasa ning Baitul Maqdis adalah orang-orang Islam. Nah, maka itu merupakan ya tanda kiamat. Terus yang kedua, ana wong DKI duit 1000 dinar, nanging ora seneng krana akeh arta. Nanging atine manungsa wis ora seneng donya, sebab kabeh padha metenteng ibadah. Terus enek swiji tambah meneh ketika seseorang dikei kekayaan, dikei duit utawa emas, pokok intinya kekayaan, dia ini gak gelem. Kenapa? Mergo fokus ning ibadah. Karena wong kaya iku berarti iki termasuk bagian iki merupakan tanda kiamat dina. Biya kaya nek awak dhewe mungkin urung tau tumbak, tapi ning di luar sana mungkin akeh wong sing dikai kekuasaan, dikai kekayaan, pengen fokus ibadah, mungkin enek. Nek awak dhewe urung sampai ngerti, mergo awak dhewe ngrasakno dikai kekuasaan jek seneng, dikai kekayaan ya jek seneng, jek nampa. Urung sampai ning tahap iki. Nek awak dhewe urung sampai ning tahap dikai kekayaan nolak pengen fokus ibadah wae kaya ya rada angel ngono. Sing kepapat, fitnah kang panase mlebu omahe saben-saben wong Islam. Mereka kejahatan atau keburukan-keburukan, fitnah atau kejadian-kejadian buruk iku ning setiap keluarga kok enek ya iku berarti tandane mendekati dina kiamat. Kelima, mati kang nyerang manungsa kaya penyakit nular wedhus. Sing keenem, negara Rum bakal nyedani wong Islam. Nyerang negara Islam kanthi berangkatake 80 bandi. Kan saben-saben bandi 12.000. Terus satakun bakal muncul sapa umarau pira-pira kepala pemerintahan. Fa ta'rifuna monggo padha weruh sapa sira kabeh. Wa tengkirunan padha ingkari sapa umarau. Kama monggo desa panemu iku karya iku lamun sengit sapa man. Bari monggo bersih sapa man. Man utai sapa memang iku angkara ingkar sapa man ya salima monggo selamat sapa man. Walakin man antapine utai wong radhiya kang ridho sapa man wa tabalan anut sapa man ya monggo ora selamat. Besok bakal muncul wong-wong kang dadi kepala pemerintahan. Muli sira padha weruh baguse lan uga padha weruh eleke. Sapa wong sing sengit marang umar iku bakal bersih atine saking nifak. Lan sapa wong kang ingkar laku eleke bakal selamat. Nanging sawa wong ridho lan arep marang umar iku ora bisa bersih lan ora bisa selamat. Mesti ngene, Imam Nawawi dawuh manane iki hadis, sapa wae wong kang sengit kanthi atine lan ora kuat ingkar kanthi tangane utawa lisane, bersih saking dosa.
lan sapa wong kang ingkar sakwate selamat saking maksiat lan sapa wong kang ridho marang perbuatane kang mungkar lan anut yaiku wong sing maksiat. Satakunu ba'di hanatun wa hanatun faman ra'aitumuhu faraqal jamaah aw yuridu ay yufarriqa amra ummati Muhammadin kainan man kana faqtuluh fa inna yadallahi ma'al jamaah wa inna syaitani ma'amman faraqal jama'ata yarkudu wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.